Kelakuanmu ngono ku lho, Pak, aja baleni meneh. Aku ora seneng. Iya ya, Dik, aku jalan ngapura. Ngapura-ngapura apa sih? Kowe ku lek dikandani mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Sumprit, aku tak baleni nih, Dik. Aja cedak-cedak maju rono lho. Aja demek-demek. Sapa sih dumek-dumek? Wis ngene, Dik. Iki aku nebus kesalahanku ya. Jarimu kan dek wingi kan kowe kudu gelang. Wow. Yo, ngoto gelang yo. Kapan ngono? Alah, paling ku angger didabur stok. Ngomong-ngomong tok. Kalau terserah kowe, Dik. Mangkat saiki yo ayo. Mangkat engko yo ayo. Pak, Mas ayo. Sik ta, Dik, aku urung salen iki lho. Ora usah salin, suwen. Ayo, Dik.